manis ngati setiaku bisa asuweni marang sang siar surat sepi kangen kang lipuri lintang bulan saksi bayane katan balen jani janji supaya mugi supaya pati Oke, terima kasih. Matur nuwun Mas Rangga kalian Mbak Mupida Sopiana. Oh ya. Request dari Ketua Pemuda Karang Taruna BRD Medion Ngawi duet Dio. Oh ya. Persiapan warga gem Ketua Karang Taruna BRD. Oh ya. Tak taturke bariki panyuwun saka Sate Kambing Godrel. Oh. Ngersake lagune nek ora kleru Sotia. Ya. Saking Sate Kambing Godrel Jagalan Cawas Klaten ya iki ning Tindie 200.000 lagu Sotia. Monggo Mbak Sinta kalau jumeneng saking palangganipun. Ya, monggo. Sepote Mas. Yo, oke dados ya. Ya. Selamat malam Mbak Cynthia. Selamat malam Pak Tantut. Lagu Sotia dari Gapiro Kreatif niki anggitanipun anak kula Driwindra Widatama. Yeah. Mas Wida. Ya. Wih eneng layang wacanen Mas Mas Dio. Katur Pak Dalang nyuwun lagu Kusumo Layu nggih. Nggih. Kagem sedaya ibu-ibu cantik burian daranan mugi tansah kompak rukun semangat amin. Nggih. Matur nuwun kelawan napa niki? Kalau wau sampun keparang foto sareng Pak Dalang plus Mas Windra. Wah, Mas Windra. Oh, Mas Windra. Nah, nggih. Warga kene Mas iki racak-racak penggemar dari Gapiro Kreatif. Nggih. Kusumo Layu ki mau lagune Gapiro Kreatif juga. Oke. Ya. Saking Bubidan Siwi. Oh, nggih. Nggih. Bubidan matur nuwun sangat. Ya. Nyuwun lagu Kusumo Layu nggih. Ya, ya kok diaturke. Ya. Enten tindhiye niki. Pira? Dihitung. Setunggal yuta kirang 900. Ah, tadi pira? 100, Pak. Alhamdulillah. Ah, matur nuwun. Bubidan. Kenapa tuh kapet ya, Le? Nggih, Pak. Ya, mangga diaturke lagune Sotia dulu. Mangga dados ya.